karun wa bil haramin wa khulu tartini zalamu syara'i mahafi abi fasitu bil qamari sidiqul abzarima wa hum yaquluna wa bil khairi min alihi maulaya salli wa sallim daima ala khairil bariyati anta suswa anta uri anhu mamada wa takun al-qabuta ala khairil bariyati anta suswa anta uri Sunar Sumapura Bambang Usrahino Bambang Usrahino Srengenge muncul Sunar Sumapura Bambang Budal ingkang wadya bala singa barong lumaksana oh
angka sepisan sinarios babaring kiprah warok ing samangya mawi lampahan rebut judu kacarios ing padepokan Gunung Sari. Kyai Sarayudha gadhahi kekalihing putri kang nami Rara Putri kalawan Rara Dewi ingkang ngarsa badhe kapundhut garwa kinarya rebuting yuda kekalihing senopati kang aran Sang Satriya Permadi tuwin Sang Lelana lumarat ana ing padepokan Gunung Sari denya rebut jodoh sinedya kaboyong kajajar ing sisane mila kekalihing sang satriya kang badhe rebut jodoh ing samangkya kabiyantu dening dlondong-dlondong warok kang arsa adu kaseten wusana wilujeng hamirsani babaring bapak angka sepisan warok kanthi lampahan rebut jodoh Satriya Permadi tuwin Sang Lelana. Watara tekan padepokan Gunung Sari sanyata kabar mangambar yen to Sang Ki Surayudha duweni kenya putri loro kang kondang ayune wayahe Sang Lelana nembung garwa menawa to menawa datanana saingan aku kang bakal sembodo mboyong Rara Putri kalawan Rara Dewi ya menawa bakal ana kang sedya mboyong tak tatakane tak tunggune aja nganti gedhisikan Satriya Lana nalika ana ing papan kene loro widodari kuwi sik kok sajak krungu nggonku guneman banjur sapa kowe saka ngendi paranmu ora trima yen loro wong ayu-ayu kuwi arep tak boyong ana ing papan kang wis sayekti. Iya ning banjur sapa kowe saka ngendi? Aku Satriya Permadi ana ing papan Trenggalek arep ana ing papan kene arep ngidak ndasmu. Satriya Permadi saka Trenggalek. Satriya Permadi tepungke ya iki kang aran Sang Lelana saka Gresik. Bacute kowe bakal melu mboyong putrine Ki Sarayudha. Pancen ana ing sawijine loro putri kang ayu-ayu gandes luwes solah bawane. Putrine Ki Surayudha bakal tak sanding najan awakmu tetep tak idak. Aja tekan sumbar. Wurungno ketimbang tumeking mlayu. Ora nggonmu wurung tetep tak idak dase. Kaya-kaya raku karo kowe padu ana ing kene ora guna. Sing duwe anak Sarayudha utawa Ki Sarayudha. Iki ditakoni. Ya, bareng-bareng ditakoni. Delok ing matamu kuwi. Ditakoni sing jenenge Ki Surayudha. Duwe penjaluk apa? Ning aja kuciwa yen to kowe ditampik ora sida mboyong sakarone putri. Ya, putri sakloron aku duwe tetembung marang sliramu. Kowe sawijining putri kang gandes luwes solah bawane. Ayu-ayu rupane ya ayu-ayu pantese ana ing kene. Permadi apa kaya dene kowe ora trep ora jumbuh adoh saka tata krama adoh saka Subasita wis kewanen demok sang mustikaning putri. Lah calon dadi garwaku matur ditakoni
Ki Surayuda piye pitakone? Ya, Duwe unen-unen kepiye duwe bocah loro kang ayu-ayu rupane. tepangaken. Kula Sang Lelono saking Gresik gadah glondong warok para prajurit kang estu sekti mandraguna badhe nyuwun bebungah lan bebono kagem nebus kekalihing putri bakal sun sembadani parandene kula satriya kang sugih bondo kadonyan. Iya. Kula satriya ingkang kabeh ngendi papan wae wis terkenal Ki Surayuda. Kula nyuwun kalih jenengan wong sing ayu-ayu rupane gandes luwes iki arep tak boyong ana ing papan kang sayekti, papan kang indah. Iya, iki ora dopat dudon. Sapa wengi iki sing sekti? Anakku ora siji sak kloron. Tak ulungake Rungokno Permadi. Sing jenenge Permadi ora bakal arep ngidak-idak para kawulane najan wong loro iki tetep tak gawa. Pusakamu apa? Sing terkenal karo pusaka pecut samandiman. Tak idak ndasmu. Aja kekan sumbar. Kowe wis lunga nang kene. Mara gagih, mara gagih. Gagih melu aku kabeh. Melu aku kabeh ana kene. Arep ngerti sing jenenge pecut samandiman. Kaya ngapa aja kekan sumbar. Digliyake anggone para gegladen ana ing kene. Permati, aku pengen ngerti pecutmu. Permadi. Permadi. Kok kaya-kaya remeh, kaya-kaya asor. Dene kowe atase satriya. Bot-bote buktekake dhewe ora kaya aku. Kowe ijeh kurang marem. Glondongku luwih sekti. Kaya dene regetanganku yen tak ayahi dhewe. Ayo. Glondonge kreweng maju. Deloken Kowe najan aku ra wedi delondong-delondonganmu. Arep tak bandingke warok-warok kang sayekti. ayo glondonge. Ayo glondonge Sang Lelono. Mubal. Cukup. Ki Surayuda sampun mangpirsani piyambak yen to kula gadah glondong ing sekti mandraguna. Bacute dheweke gadah glondong, kula nggih gadah glondong. Kiprahe kaya ngapa? Murite mesti sekti, gurune luwih sekti. Iya, buktekke wae. Eling, yo glondong-glondonge saka Gresik pun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Sampun.
siaga napa dereng? Sampun. Ojo gawe gelo agung papan kang yekti tak nggo gladen ana gendeng sawijining para warok siagakno anggone tumandang pripun Ki Surayuda sampun pitados napa dereng? Sampun. Pripun Ki Surayuda para warok-warokku sampun pitados napa dereng? Wis yoga, wis bagus, wis Unggul Trenggalek menapa gresik kados-kados? padha unggule. Niki dereng sepintena. Permadi. Piye? Buktekake kaya ngapa kadigdayane? Digdayane padha diseblake pecut samandiman.
kiprah dikibarke benderane ana ing papan kene. Eling-eling sira manungsa momongono anggonmu salat ngaji mumpung durung kata-kata mulai kapurupati. Eling-eling sira manungsa momongono anggonmu salat ngaji mumpung durung kata-kata mulai kapurupati. Eling-eling sira manungsa Bola kiprah lambe kantangane bareng-bareng kibarke benderane. Durung gelem kalah, Aku urung kalah. durung gelem mundur. Pripun Ki Surayuda marem napa dereng? Dilanjut durung marem. Papanmu ana ing kono Ki Surayuda. Wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, sekarate goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, karane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, dunyane sungsar.
arah nganggo suwe didadekke ana ing pendadaran kene. Ya, Dlondong Gresik apa Dlondong Trenggalek Kang Asor? Dondong Trenggalek mesti Kang Asor sawijining loro kae tetep tak boyong ana ing papan Trenggalek. Aja kakan sumbar. Budalke wis yoga napa dereng? Budalke cok. Bacutke anggone padha gegladen ana ing papan kene. Para siswa-siswaku. Tetep aku ora bakal kalah nyanding slirane loro kang para wadon-wadon ing kae. Permadi. Dlondong mundi kang bakal tok unggulake? Bakal kelawan marang dlondonge saka Gresik. Tak idak ndasmu ora trima. Anggone dlondonganku tak joget dhewe. Jayasura, maju, maju, Jayasura, maju amin. suku batok batok ilai lo sirama menyang solo le bayang muda tak sedih kolo lupa mati ora obayan obat medeni bocayan urip sergap ibadah.
banjur Wis. pripun? Do mandek kabeh. Do mandek kabeh ana ing kene. Iki urung rampung andune para glegladen. Sawijine tak takoki iki Sura Iki Surayuda. Lajengipun pripun? Sampun mangertos sedaya kiprahipun dlondong-dlondonge King Trenggalek kalian Gresik. Iya. Iki wis rada marem. Ning iki wengi iki urung putus. Tanteni ana sira teleng aku njaluk pamit. Loh, kados ngaten. Ya, Permadi, piye? tak enteni mesti bakal wis sekti. Aku kang unggul. Aku sing unggul. Tak enteni.
wong manis aku kan bakal liwati Agunsa. Ya bos. Yuk kita persembahkan dengan lagu-lagu dangdut menemani kita semuanya bersama Linda Maya. Linda Maya.
janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringana usada rembulan ing wayah wengi nambahi ketesih ati iki bepujan ati neng endi dong wong manis kang tak andi-andi bersama ABS Audio. Yo, yeah, yeah. Ayo, yo, yo. Hey, yo, yo. Aku tresno Indo tresno lalangin asmara gawe sewurasa nambani ati bocyo Asik. kang mas tendekno Ayo, yuk kita joget semuanya bersama Agunza. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringana usada rembulan ing wayah wengi nambahi ketesih ati iki bepujan ati neng endi dong wong manis kang tak andi-andi Wong bagus aja sira nelongso
manggi ora